Cinta terhadap siapapun, boleh kamu memuji siapapun, tapi jangan pernah kamu menjatuhkan siapapun. Itu bahaya. Iki koyo aku. Oh, aku iki lho maling ngelok-ngelokne jibur ngono ya mesti jauh ngapura kula. Nggih to? Jauh ngapura senajan rane ngarepmu, lek ngelokne ning ngarepmu. Tapi mulih ngono ya jauh sporane ya ber ya aku engko kok dongakne elek aku ya ngono. Senajan aku yakin dongone jibur kangge kula mboten mandi. Kula yakin niku. Tapi kula yo mikir wong padha menungsone lho Pak, nggih to Pak Sarmuji, padha menungsone al idau. Niki nek sampe jibur lara ati margono niki lara ati. Aku mengkerep to jaluk ngapura ana. No sepurane ya no, nggih Gus pun biasa. Margono ya ora patek ikhlas. Paling ning atine ya ngincim. Tapi aku ya tatak wong gono. Lah ya al idau berpotensi menyakiti hati orang lain. Kaya panjenengan jajal ora tau nyalahi. Moro-moro dilokne kira-kira lara atimu lara no mboten. Kaya jenengan tulusmu ikliwat. Setiamu kiliwat. Ketika kamu bertemu orangnya, kamu disambut dengan baik, kamu disapa dengan baik, tiba-tiba kamu dicaci maki, kamu dijatuhkan, kira-kira loro ati no mboten. Panas. Awakmu ning ngarepe ketarane apik, barang ning mburine dirasani. Ning ngarepmu ketarane wah iya dol, wis dol, ayo dhewe iki estenyel ngene ning mburine padahal ya Allah gaplek. Gadol wis ngene wis. Rasa-rasan pisuan bahasa kebun binatang kok tok ning kabeh. Kira-kira nek kejadian ning ngoten niku, atine panjenengan lara no mboten? Lah, sing garai bahaya niki. Nek sampai wong lara ati niki ndonga dakwatul madlumi mustajabah dakwatul madlumi mustajabah walau kafiron dungone wong teraniaya dungone wong susah niki mustajabah mandine luar biasa walaupun itu orang kafir niki lho mila jamaah ST di seluruh dunia biarkan orang-orang mencaci sambutlah cacian dengan kebahagiaan lakukanlah Pilpres ini dengan kebahagiaan, dengan gembira, seneng, nyobloso, metu, marikwi, ngahingi, prenges-prenges, beda karo kancamu, tenang. Aku podo haru kusikdam. Tatak. Paham? Nggak milo ngoten iku. Sing nomor loro nopo? Nunggu unit terakhir. Loh, sing nomor loro. Sing nomor loro, bahayanin malih nopo. Nek jenengan iku wau maido wong menggunjing. Menggunjing. Mlakno kula dewi kan kerep kula niku. Omong kaya ning niki kan biasane ngulang ngaji. Cewek-cewek iki lho, ibu-ibu ngulang ngaji Quran. Ning ngaji mari ngaji nyapa ya aku ngono. Karena apa buka kita fikih apa piye apa tanah jawab masalah head apa masalah apa sampun kok aja rasa-rasan ora rasa-rasan ae engko bar kuwi ngelok nikai ora apik aku. Ibnu Hajar Al-Haytami niku dawaken sing nomor loro watang kisu khalqillah. Kita akan berpotensi menganggap remeh ciptaane Gusti Allah. Pertama sing kok gunjing kuwi mang omongane. Kedua, sing kok gunjing kuwi mesti bentuke awak barang. Suwi-suwi kelakuane suwi-suwi sembarang kalir padahal fa innallaha khaliqun li af'alil ibad. Semua gerak-gerik hambanya Allah ini yang menggerakkan adalah Allah Subhanahu wa taala. Contoh awakmu duwe cewek. Lek mung pacaran 3 tahun. Tamat SMA entuk undangan dhewe dilamar wong liya. Akhirnya we curhat arep dol. Ya Allah, atiku ra kuat. Aku padahal setiane koyo ngene, tulusku koyo ngene, Masya Allah, ulang tahunnya dhek aku gak dhekne kenapot. Aku tau ngedol gabai mbokku ping pindho. Tak tukokne kudung, tak tukokne ruko, tak tukokne iki. Lah barang saiki lho dol, kok malah karo wong liya. Dilalah, badal iki mang rungokne ya tenanan. Wis karo badal wis ngene. Kuwi nek diterus-terus nih sak jam
Kuwi temane cek cemburu kuwi mang. Rong jam temane kuwi mang mek cek ra trimo. Saya yakin jam-jam yang berikutnya atau hari-hari yang berikutnya ketika gunjingan itu dilanjutkan mestinya cat fisik. Bener ora? Lah iya padahal yo ganteng aku. Padahal yo nyongot. Padahal yo ireng. Wes suwi-suwi watan kisuhol kilah. Bener ora? Mulakno nek pomake di menggunjing seseorang, kuwi ketarane kok lekas parah dan dipreini. Dan diistifari dan jaluk ngapura wis ndang menengae. Suwi-suwi tenan bentuke wi mang lho. Kuwi kok paido. Lho nggih. Kula niku mending jian daripada niku akun-akun media sing bodong-bodong niku lho. Cek mending kula ora tau kok ngelek-ngelek salah siji ngono. Salah siji paslon niku ora tau aku. Delok niku wah masyaallah enek sing nyacat fisik, enek sing ngene lho. Kula niku sae sedoyo, Pak. Kulo saes do yo. Tau cethuk kabeh mean. Ya nek sing ora ngono. Nek sing urung lah. Niki masyaallah mulakno jamaah ST mboten usah. Nek apa iki? Kaget aku. Lah iso kaget aku tak kira apa ben kowe nek sorbanan putah putih. Lah mila aja sampe ID iki melok huru-hara sing ora jelas iki. Wis awake dhewe arep sadurunge pilpres sampe mari pilpres ID ngaji. Bahkan mari pilpres ID malah harlah, ya ora? Wis ID happy bunga, sapa sing ditakdir Gusti Allah, kita tetap bahagia, disyukuri pancen niku sing dipun pun digaris kalian Allah Subhanahu wa taala. Terus sing nomor telu, hal sing panjenengan rugeni nek jenengan niku terus melok-melok menggunjing utawa ngetik-ngetik sing ra genah ngoten niku. Niki napa? Wa tadhiul waqti bima la ya'ni. Waktu-waktu panjenengan akan boros terbuang sia-sia. Koncone njenengan wis nyambut gawe, sudah berbisnis, bisa beli mobil ngene-ngene. Urusanmu iki goleki klerune wong e. Nggih napa mboten? Koncone njenengan wis nandur jagung, wis panen ping pindho. Kowe urusanmu mek kaya wasit. Goleki salah wong ae. Pangga urusanmu nelusuri ae. Uripmu gak maju. Leres napa mboten? Ya kaya kuwi mang kowe cemburu karo sing ngepek pacarmu ngono lho. Iki terus kok selidiki ae. Iki nyapo-nyapo dilalah kono wis duwe anak telu sekolah kabeh. Kowe ra biye urung. Ya ora? Biasane anu ngoten to. Banyaknya orang yang gagal menikah sampai umure ketuwean krana gamon, gagal move on krana uripe pimang wa dadi waqti bimalayani. Boros uripe mek wirawiri dek nyapo yo oh, iki oh raine koyo ngono mlaku rono neh oh nyambut gawe koyo ngono wis terus ngelek-ngelek wong e. Sampai sing dicemburani mang wis duwe anak telu wis sekolah nyambut gawe wis toto wis duwe dhuwit kuwi yo panggah ngopi rokoke dudut nek kancane lah bocah teko alhamdulillah mila ngoten niku lho nggih to mila kita yang positif ora kok aku sok pinter ora saya lebih bodoh daripada panjenengan aku panjenengan ra iso apa-apa tapi minimal gimana kita itu bisa menyibukkan diri kita dengan hal yang positif tanpa kita harus mencaci apa maneh aku njok tulung cah aku njok tulung aja melok-melok maidu kiai aja melok-melok maidu habaib yen tak kei kabar aja kok muni sapa-sapa ngrasani kiai ngrasani tok lho Pak nek ngrasani kancane wi padha karo mangan daginge sapa padha karo mangan daginge sapa dulure ya lho. Nek ngrasani kiai padha karo mangan daging sing beracun. Malati. Bayangno, uang ngombe racun, mati apa ora? Nggih. Lah kowe pengen awet apa pengen mati? Bene. Bayai-bayai mau bergerak seperti apa? Nek jenengan iso nderekne yo derekne, dene yo mboten cocok karo pakarepe panjenengan. Monggo, kan ngono lho. Monggo aja bareng dadi wong bekekok bareng dadak ngene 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 wah kaken penafsiran panjenengan.